pengancaran bersih desa dibawani luwih dhisik. Sumangga Mas Herulinanta kula aturi bawa bersih desa. Iya. Ya. Mas Heru aja kon bawa akeh-akeh bengi iki tugase akeh. Iya. Udan palaran pokoke engko. Semangat. Ya. Yuk dibawani dhisik. Apaan iku dadi kewajiban baku season hiburan ana ing wayangan kuwi ping loro, limbukan karo gara-gara. Nek limbukan wayange cangik limbuk wis biasa. Lumrah diganti-ganti no. Ayo. Nah. Diganti sapa? Pak Dalang. Wah. Pak Dalang. Dalem. Pak Dalang yo gandengane Bu Sinden. Lanjut. So warga iki. Yo lanjut. Ayo bersih desa murih adoh sukar sakit yo ditibakne lancaran bersih desa wis Liya tuh manjang karya
Sekretaris Desa wis katur, Mas. Heeh. Yah, ngaturke bintang tamu. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Uga nganti bintang tamu ya kuwi Dik Niken Salindri saka Kota Tahu Kediri. Ya. Monggo, Dik kula aturi jumeneng dispoti kanggo pemanasan dhisik. Ya. Lagu sing lagi ngetren apa? Lamunan. Wah iya. Pindah samudra pasang tang tanpa wangenan rasa gumring sliramu sayang cahayane bulan kang sumunar kapyo ring pawang yakti sliramu kang dadi lamunan. Yes.